kita dikirim Medan itu kan buat dikirim lagi Medan ini penting kirim Medan di sini. Ngono, iki apa iki Pak Amin? Iki ibu sikil mejo. Sikil mejo iki. Iki pesanane anu Elisa. Elisa. Medan Sumatera Utara, Medan. Medan itu Sumatera Utara. Ngeri ini. Aku yang baru kenal YouTube udah jadi YouTuber. YouTube. Mas Bagus. Mas Bagus. Mas Am Nevi. Terus. Mas Roso. Bah Co Slamet. Nek sing iki? Iku Pak Bos, Big Bos, Big Bos, Big Bos. Big Bos. Nek iki? Adik kakak satu. Adik. Adik ke satu iki. Iya. Aku ora dino mana iki, Pan, kok jak iki. Kok anggur aku rono kok ngomong Pak Karo diundang Agus aku nek. Wani ya? Iya, wani terus kok. Ini dak yo nganu, Bang. Ora endi, Gus? Ora tekan iki. Ora ditawani ya. Ora ditawani sama dhewe ora gelem niku piye aku mah mbater aku iki mandi. Yo yo. Dek kulkas ah.